Wa an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ba'asa ngutus inten Kanjeng Nabi Ummu Sulaima ing Ummu Sulaimin Umma Sulaimin ing Ummu Sulaim radhiyallahu taala anha ilam ra'atin maring wong wadon pakola mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi ungduri ningalono sira wadon ila ur ubiha maring otot kentole imro'ah wasamilan ngambua sira wadon mati faha ing lempitan gulune imro'ah rawahu Ahmad bin Musnadi wa Tabrani wal Hakim wal Baihaqi. Ini Kanjeng Nabi ngutus Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niku wong wedok. Ngutus Ummu Sulaim nanggone arek wedok. Ungduri ila urku baha. Wasiyo otot kentole iku apik ta ora? Wasyammi ma'atifaha ambuwa gulune, wangi ta ora? Mergo Kanjeng Nabi ngrasakake wong wedok niku. Nah, berhubung gak oleh masih selain wajah dan tangan, maka Kanjeng Nabi napa ngutus Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niku wong wedok. Lah wong wedok masih kentole wong wedok liya niku kan gak apa? Gak apa. Makane Kanjeng Nabi ngutus wong wedok supaya Kanjeng Nabi atine mare. Wa Aisyah radhiyallahu anha. Ya misalnya kayak kue seneng arek wedok tapi masih belum yakin. Maka ngongkono arek wedok kon masih ayu tenan ta ora. Kuatake rambut-rambute keriting, ya to. Kuatake nang kentole napa? Pincang dan lain sebagainya. Wa Aisyah radhiyallahu anha, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ida khotobah ing dalem nalikane nglamar. Sabaha dukum salah suci sira kabeh almarate wong wadon. Rokok siji rong empat yo. Wa huwa ali utawi ahad. Ida khotobah ing dalem nalikane nglamar sabaha dukum salah suci sira kabeh almarate wong wadon. Wa huwa ali utawi ahad iku yahdubu. Iku nganggo semir rambut sapa ahad. Semiran, ngerti kan? Fal yu'allimha mongko meruhake sapa ahad ing imro'ah annahu ing setuhune ahad iku yakhdubu nganggo semir rambut sapa ahad rawahu Ad-Dailami. Semiran iku sunnah hukum asale semiran iku sunnah. Gak apa-apa kowe semiran. Tapi ini gak oleh. Tapi asline semiran iku oh. Bahkan sun sunae niku abang utawa pirang. Lek ireng niku haram. Makane sumpah nek kowe duwe bojo kok wanen semiro gak kok mergo sun moso si ayu si enom kok wis wanen ya to emang ya to semira misale kowe nglamar arek wedok kowe kok semiran ya dono nek kowe iku semiran gak kok. Iwan perintah Kanjeng Nabi, idza khotoba ahadukum almar'ata wa huwa yahdub. Lek kowe nglamar arek wedok dalam keadaan kamu mewarnai rambut. Fali alimha annahu yahdub. Yo dudono lek kowe iku semiran. Wong semiran iku yo ora e. Yo ora e elek. Mung ning kene gak oleh. Kowe ora tau ana rambutku dawa terus tak semir. Ngerti gak? Ngerti, saya ngerti saya lawas-lawas. Maja abi surutin nikah. Warkanihi. Tawiki iku perkara jaka kang teko pemafi surutin nikahi yang dalem.
tapi ya ana sing ngarani semiran iku haram. Mergo zaman saiki identike niku madani wong kafir. Dalile man tasabbaha biqaumi. Tapi lek cara aku tetep sunnah. Yo to, lek pinter kan iso medhel hukum dhewe. Majal fi syurutin nikah. Jangan teko apa mafi syurutin nikah yang dalam pira-pira syaratin nikah warkani hilan pira-pira rukunin nikah. An Imran bin Hasin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Kanjeng Nabi lan nikaha ora ana pernikahan iku maujud, tegese boten sah pernikahane illa biwaliin, kejaba kelawan nganggo wali. Wa syahidai adlin lan saksi loro kang adil, zakarahu Ahmad ibnu Hambal fi riwayati ibnihi Abdillah. Rukune nikah niku anane wali terus karo anake syahid loro, saksi dua. Wali dan syahide niku kudu adil. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sinten Sayyidah Aisyah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jam 11 saya ya kata dia dulu ya. Mau anu suwi, pamit nanti suwi. Nah, sekolah. La nikah ora ana pernikahan iku maujud, tegese ora sah illa biwaliin, kejaba kelawan nganggo wali. Wa syahidai adlin lan saksi loro kang adil. Fainna fa in tasajaru sin kan ya toh fa in tasajaru mongko lamun gegeran sapa aulia. Maknane aulia niku mboten wali-wali ni Gusti Allah, mboten wali ni nikah. Fa sultan mongko utawi sultan penguasa pemimpin iku wali yuman waline wong wadon, la waliyahu kang ora duweni wali iku maujud, lahu kedueman rawahu ad-Daruqutni. Lek kapan ana arek wedok sedangkan waline arek wedok niki padha gegeran gak ana sing gelem ngakatno, fas sultanu waliyuman la waliyalah. Yo tetep nikah piye carane, sapa sing maleni wali hakim. Wali hak. Ya kan wong iku macam-macam, kadang ana wong tua sing ora gelem ngawino anake mergo dengan berbagai alasan. Lha lek wong tuane gak gelem ngawino ya wali hakim. Jelas ya? Ngerasa bingung-bingung. Wong kawin yo angel men ya to. Kawin niku sing penting ana calone. Saksi yo tukang becak nu pethel kena. Ana mahar ya to? Ana waline wis beres ya to? Kawin ribet. Ya to ana calone lanang, ana calone wedok padha geleme. Ana waline. Nek waline gak gelem ngakatno wali hakim negara cek buka, ya to? Kowe duweni muknah, duweni mahar kanggo ngragati, kanggo mahari. Terus saksi lo loro, kanca-kancamu mbok celuk mbok jajak saksi, kemarin ngono mbok teko pecel kan ya kena. Oh nikah gampang ya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo kala ngendika sinten Rasul, la nikah ora ana nikah iku maujud illa bi arbaatin, kejaba kelawan wong papat. Khatibin, wong lanang kang lamar, wa waliyin lan wali, wa syahidaini lan saksi loro. Akhrajahu Al Baihaqi. Syarat nikah niku gampang. Napa? Kur papat, siji anake calon lanang karo calon wedok. Terus anake wali, terus anake saksi loro. Wis budal kawin sah. Wa an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Ayyu mamra'atin utawi endine wong wadon nakahas kang nikah sapa imra'ah bi ghairi izni waliha, kelawan tanpa idine waline imro'ah, panikahuha mongko utawi ngene iku panikahuha dadi akhbar
iku fanikahuha mongko utawi nikahe imro'ah iku batilun batal. Lek ana wong wedok duwe wali kok ujuk-ujuk nikah tanpa napa idine waline, nikahe batal. Wong duwe wali kok kejaba waline wis gak ana utawa waline gak gelem ngakat ngakatno. Baru munggah nang ngene hakim. Paindu hilam mongko lamuna den duhul. Ngerti di duhul to ora? Ngerti di duhul to ora? Apa? Ngerti gak? Ngerti di duhul to ora? Hah? Gak ngerti. Dikeloni. Paindu hilam mongko lamuna den duhul. Dikeloni. Dijima. Sapa biha imro'ah falaha iku falaha mongko kedue imro'ah almahru utawi mahar. Fa inis tajaru mongko lamun perselisihan sapa aulia pira-pira waline arek wedok iku fal sultanu mongko utawi sultan pemimpin iku wali maka maharin yang segera diberikan. Fa'in dukhila biha falaha almahru. Lek kapan bojomu iku kok wis mbok keloni maharin yang dikekno. Mergo kowe lek lonte ngomong lonte ora usah PL ngene ora usah. Ora usah diperhalus. Lek bajingan iso langsung ngomongo bajing. Apa manane mau albagoya utawi pira-pira lonte? Iwalati ya albagoya yankih nakang nikah sopo alati anfusahunna ing awak dewini alati digoy ribayinatin kelawan tanpa saksi rahu tirmidhi. Wong wedok sing kawin tanpa adanya saksi niku podoae karo lon jelas ya mergo nikahe ora sah. Mergo rukune nikah niku kudu ana saksi. Lho kok ana arek wedok kawin gak duwe saksi. Niku jirine Kanjeng Nabi al-Bawaya. Lon An Ubah bin Amir radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahaku syuruti utawi luwe hake pira-pira syarat. Iku ayi wafa yento den tuhoni dipenuhi apa bihi ahak iku ma perkara istahlaltum kang amrih ngalalake sira kabeh bihi kelawan ma alfuruja ing pira-pira farji rawahul jamaah. Lek kuwe pingin menghalalkan farji buat dirimu maka cukupilah syarat-syarat pernikahan. Le ora berarti lon. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sinten Kanjeng Nabi. Yahtuba ing yen to nglamar sapa rajul wong lanang ala khitbati akhihi ing ngatasé lamarané duluri ar-rajul. Kanjeng Nabi ngaramno nglamar lamarané kancane kecuali wis dipedhot lamarane utawa wis dunungan karo kancamu wis tak rabine aku wae. Au ya bi'a utawa adol sapa ar-rajul ala bayihi ngatasé napa niku dodolane rajul. Wala tas'alu lan ora kena njaluk sapa almar'atu wong wadon. Talaqa ukhtiha ing nalak dulur wadone imro'ah ditak tafi'a supaya nyontek sopo il almar'ah maing perkoro fisoh fatiha ing dalem piringi uhtuha au ina aha utawa ini au ina iha utawa ing wadai uhtun fa'in namariskuha mongko angin pestine utawi rizkine almar'ah iku alallahi ta'ala ing atase Gusti Allah ta'ala. Penggawean niku kena mbok contoh tapi rezeki niku sing ora kena dicontoh.
Pain nama rizkuha ala Allah. Rizki niku sing ngatur Gusti Allah. Lek rizkimu iku angel, ditakdirmu niku gawe melarat, rizkimu angel. Jalu onang sing gawe takdir supaya takdirmu niku digawe suke. Takdir niku ora kena dirubah. Kecuali sing rubah Gusti Allah. Piye carane kowe DP-DP jaluk nanggone Gusti Allah supaya takdirmu sing elek niku dirubah jadi takdir sing apik. Mutafakun alaih. Bapak riwayatin lan iku tetep ing dalem suwijine riwayat utawi dawuh naha. Antastarito almar'atu antustarato almar'atu talaqa ukhtiha. Naha nyegah sinten Kanjeng Nabi antastarito ing yento nyaratake sop almar'atu wong wadon talaqa ukhtiha ing nalak dulure almar'ah. Ngongkon wong nalak ini gak oleh. Wa Jabir radhiyallahu taala anhu, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku khotobah nglamar sinten Kanjeng Nabi, sak menit ngas. Hadis. Umma Mubasyiri, Umma Mubasyirin ing Ummu Mubasyir bintal Baroi binti Barok bin Ma'rur. Pakolat mongko ngucap sapa Ummu Mubasyir, Kanjeng Nabi nglamar Ummu Mubasyir binti Barok. Terus jawabe Ummu Mubasyir niku ngene. Ini setuhune ingsun iku syarat tu nyaratake sapa ingsun li zauji kedue bojo ingsun ala atazawaja ing yento ora kawin sapa ingsun badahu ing dalem sakwuse zauj. Faqala mongko ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadza setuhune ikilah syarat iku layas luhu ora patut apa hadza. Rawahu Tabrani. Ngene maknane ngene. Wis terakhir. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku melamar wong wedok sing jenenge Ummu Mubasyir bintil Barok bin Ma'rur. Jawabane arek wedok iku piye? Inni syaratu li zauji alla atazawwaja ba'dahu. Kula niku Kanjeng Nabi sadurunge bojo kula mati niku disyaratno ora oleh kawin karo wong lanang liya. Dawuhe Kanjeng Nabi piye? Inna hadza la yasluhu. Omongan sing kaya ngono ku ora sah, ora patut. Gak oleh kuwe ngomongi bojomu dik, sumpen lek kuwe tak pegat utawa tak tinggal mati, aja kawin nang wong lanang liya ya. Kaya ngono ki ora ora oleh. Syarat ngono ku, sumpah ngono ku batal, ora sah. Mergo mengekor nang hadis ngarepe, fa inna ma rizquha 'ala Allah. Rizki niku sing ngatur Gusti Allah. Lah di antara rizki niku jodoh. Jelas ya? Wan Abi Hurairah radhiyallahu, tapi ngono saiki akeh, gak oleh. Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam launa wallahu alam. Bismillah. 13 lek 15 katam ngono. Tak suwi-suwi ya.